kering patono meracik nani. Wonten papengkang damel rumet penggalih patuko kakang mas. Nopo angin kulo dados garwo. Wonten ingkang boten meranani penggalih patuko kakang. Adikku. Tapi gak bening kahanan. Kahanan ingkang kados pundi kakang mas? Wingi sudanku minongko dadi nalirku maksih dadi panglimbang-limbangi para pepundhen panggung. Nopo patuko badhe cuwu menawa boten siyos dipun wini sudo dados nalendra. Tutu kuwi kang dadi perkara niai. Yaktine kowe ora luput anggonku bakal dijumenengake minangka nalih aku amung maksih guru marang senengku pribadi kang kasunyatane aku minangka dadi pangeran pati. Kudune bisa ngandelake jiwaning kasantosan gedhekake kawasesan ngudi ngilmu reh nata negara nanging aku mono kaya wis nglirwakake mulo kang sapa iki aku rumangsa lingsah wis nglirwakake kapitayan para pepundhen Pandhawa kang wis kasampirake marang jiwaku. Kula mangertos bilih paduka anggadhahi raos tumlawuh ambendhong ati satemah dadi getho. Iki pancen pacoban yai kakang ma, miturut kula pacoban meniko kanugrahan meniko kawiwitan saking pacoban langkung rumiyin kakang ma. Nanging nimas kabeh durung mangerteni sejati ning lelapun kang bakal tumat. Boten wonten tembung kang runtut utawi pocapan kang patut kajawi amung rasa syukur marang Gusti kang Maha Wekna karono panjenengane sampun paring nikmat mupangan satoto wetian kang tumanduk wontening manungsa ing jagat royo menika kakang ma. Thank you.
Saning suntining anyut manis ilingi ra Gusti Gareng Petrolan Bagong nggih timbalan dawuh dene padha bengok-bengok janjane lak ya wis mangerteni yen to iki malam Minggu nggih kok do bengok-bengok malming niku sudah merencanakan sesuatu hal yang sangat membahayakan bagi manusia. Sopo? Ketiwindu. Nggih, kawau sampun merencanakan nek badhe mateni sedaya wis pokoke turune Pandhawa. Terus sing ngoten, kalau bubari kesik. Nggih, lho, sik niki benak kok. Nggih. Lan malih, Ben.
piye Gareng? Wong sing ngajeng mateni Ndara Parikesit niku sampun pasekuton kalian Ndara Pancakusuma. Nah, itu betul seta. Iki biang koreke Parikesit to. Biang kerok. Biang kerok ya. Biang korek menyala lho. Biang kerok. Ini tak cipok lho. Kerok sapa? Kerok kerok biang kerok. Nek kerok jenengan. Apa ya kaya mangkono to, Tru? Nggih. Nuwun. Amin yen kula tok-tok gathuk. Apa? Tok-tok gathuk. Nggih. Tok-tok gathuk. Di tok-tok niki wonten pirembanganipun sami kalian Prabu Puntadewa kalih Ratu Drupadi. Wonten enten gandeng cenengipun. Lho, kosek to. Rembukane rembukan babakan apa coba? Duh, matura. Lah wong Ratu Drupadi niku mojoaken Prabu Puntadewa. Lho. Ya supayane. Wonten lho kula krungu dhewe ya. Supayane Pancakusuma kuwi dadi ratu nang Ngastina. Kosek to, Tru. Kowe aja menyebar berita hoax. Betul, kan kita ini intel-intel mabes, bos. Nah. Niku bener. Kuwi sumbere sumber kencana. Sumber otentik. Sumber otentik dari telanjang mata kita. Mata telanjang kita. Kita telanjang mata. Biar nengen. Hei, setan, jelas kita budi. Hup, hup, hup. Ayo asu lho ya. Bagi aja. Piye, Tru? Lah niki dadi tersangka utama. Nah. Aku ki arep nuputi kumban arep nglondhekke nggon mulo. Sik, ki mau piye? Ki mau tetep piye? Wah, jan iku yen maming tutup. Sami nonton wayang, wayang nggih. Kau iskan londreke. Kamu sudah basah ketangkap. Ketangkap basah. Ya basah kuyup kamu. Dupati goblok sih. Oh begini lo, ujung uno to. Tadi ki udarane perkara sopo. Niki ratu. Oh kaya mangkono sing di. Sing ucok-ucok sopo. Niku. Kerti windu. Ngerti windu ya kan? Ya, iya. Mau menawa. Pokoknya ngerti windu, Drupadi, di sini mas apa? Pancakusuma. Ini ku tersangka utama. Nah. Oh, kaya mangkono. Yes. Ya wis. Aja nganti ngerti windu ke Melayu ado. Ayo putu-putu Pandhawa. Diunya. Yes. Sedih kau sakit kau. Drupadi kula wonten dawa Kakang Prabu dene yo kedadean nganti kaya mangkono saiki mara enggal matura coba Duh Kakang Prabu kula sampun dodho kalepatan kula sampai kula sampun kepitok dening memanis caranipun kerti windu ingkang tundhonipun damel pisak kaluwargi lan dhateng patuko sinipun kula ugi nyuwun pangapunten kereng tadi aku njaluk kedening pangapuraku kanggo nebus kabeh kaluputan aku
yang kujung dumatine sumeneng nata parikesit dadi nalendra ing astina kerupari kuning ki ora Rahino sumubang Iwang Aruna Gadi Netraning Anggora Apu Sabtaning Gukiloring Kaniporo Kakata Thank you.
Yeah.